suarane sapa yung? Suarane Nduk Niken. Wah iya, elok ya Mak, elok Nduk. Iya, Mak. Kalem. Kalem. Rasa marai. Ini Lord. Aja gareng guyu ora tekan, aja gareng guyu. Suarane kamanten. Bismillah. Kita itu harus berdoa dulu. Iya. Karena lagu ini lagu sakral. Lagu sakral. Iki lagu wis disutrekne. Oh iya ya percaya. Sik ditata sik. Apa digebek sik dodone? Gegere Deng. Dek wes. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu. Alhamdulillah Bapak Ibu lahir lanang. Sinopa sinu karata mereka tarata Terakhir. Ya. Kang tumrap ning tanah Jawa. Lanjut ke mawar kuning nak. Mawar kuning. Ya, dhewe apa dikancani? Dhewe no. Dhewe ya. Yuk, mawar kuning. Nah, monggo main. Hati
Ayam apik, gending apik, ambiaran becik, bocahe ya torayu. Wah, jan komplit. Oh, DJ iso, Mas. Heh? DJ iso. DJ ya apa to? DJ. DJ to, DJ. Ya padha ae. DJ. Oke. Piye? Tulisane piye? D. Karo C. Ya iya. DJ. Oh iya bener. Bocah kok. Terima DJ. Iso. Sama DJ sik ya. Ya iso. DJ. DJ apa? Kamu mau minta apa lagunya? Bapak Ibu ya tawaran. Aku gak ada lagu DJ no. Oh, semua lagu itu bisa di DJ kan? Semua lagu. Iya, Bolok. terima etek. Kijing miring. Iming itik imi. Lah, mitik ora. Bisa aku DJ lah. DJ apa? Kijing miring. Kijing miring. Kijing miring. Ayame kuning ayame yen lagi nyanding. Mas kijing miring, Mas kijing miring. Bayame lamu ayame pinuju temu. Ayo Mas kijing miring, Mas kijing miring. Bayame kuning ayame yen lagi nyanding. Ayo Mas kijing. Kijing miring Mas, kijing miring. Mae cerak rang ngampirke. Mas, Wes to. aku Oh, seneng ae. iya wes saiki lagune apa? Iki tanah lagune apa? Mas, Nyapo. Iki nanti kita off pukul 11:30. 12. Setengah. Kita nanti tuh mulai jam 9 loh. Tako Pak Soleh kono wis karepmu. Pak Soleh. Jam setengah 12 lebih 5 menit. Ya. Wis sak karepmu. Wis. Ya lagune sampe dikancani sapa? Pendokku mau mantekne to Mas. Allah. Wis entek ngono kok ngarani kancane. Gedang ilang aku, pentol ilang aku, sawer. Jangan maning elepan paling gerakan sampean. Piye to? Liane-liane lho dikai konsumsi lho. Sitok-sitok sampean mesti telu. Ya telu wong pakmu ya imbah-imbuhe kok. Ya lagune apa karo sapa?